swara takbir kang kumandhang minangka pratandha dening para kadang muslimin lan muslimat sampun lumebet ing Bada Agung. Bada Agung luminggih Bada Riyadi Idul Adha ing warsa 1951 Hijriah. Pramila ing mriki kula ngaturaken sugeng Riyadi Idul Adha. Mugya kula lan panjenengan sami tansah pinanggihan rahayu lan raharja mulya kalis ing sambikala. Sugeng Idul Adha. Nyuwun matur sembah.